Wus cinemplungaken Jabang Tetuko wonten madyaning kawah Candra Dimuka dening Empu Adi Jabang Tetuko cinampuan sekatahing senjata mewah sekatahing tosan minangka Badyasrana hanyengake dewasane Jabang Tetuko sakala sebab sarung tunggal nggih sing Empu Ramadi Batang Antun nggih sangkane Kaputra manungku semedi nuwun ngersane Gusti Kanyata jagat mugya kasembadana anggenira ndandosi jagoning dewa nggih sang Jabang Tetuko dadak sakala ana nur kang cumorot saka nyatarik sumebet wonten tengahing kawah Candra Dimuka Tatondo katarima ing kadya pamintaning Empu Ramadi dadak sakala saking tengahing kawah jemedul jejaka ingkang bagus gadah prakosa Jabang Tetuko wis ndungkat dewasa nesem Empu Ramadi Candra Dimuka bekti kula ngatur ulun ya Empu Ramadi wis kula tampa pangestu ulun tumrapa jeneng kita Empu Ramadi inggih sarenggen kula mundi ulun Adi Guru kados pundi kakangane Kaputra dawuh paduka Adi Guru sampun kula tindakaken inggih menika ndandosi jagoning dewa nyengkaken dewasanipun Jabang Tetuko kaliyan Empu Ramadi Adi Guru inggih pukulun mundi dawuh saking paduka pukulun kula nindakaken menapa ingkang dados dawuh paduka nalika kula sinampiran kewajiban andandosi jagoning dewa inggih pun Jabang Tetuko sampun kula tindakaken nalika semanten Jabang Tetuko kula cemplungaken wonten kawah Candra Dimuka awit pangestu paduka pukulun bayi kala mau boten lebur kepala dados subur pukulun jejaka wingking kula menika inggihipun Jabang Tetuko Ramadi kula wonten dawuh ulun mangsa bombong kawaran bungah ya ulun dene jeneng kita wis kasembadan nyengkake dewasane Jabang Tetuko inggih manggota nggih Jabang Tetuko aku iki sapa wah dalah suarane sumleger kaya gerangane kita waran Jabang Tetuko kowe kuwi bangsane apa kula niki
bangsane dewa mapan ulun ana ing Suralaya. Kebisik ulun Bathara Guru ya Bathara Manikmaya. Ulun Bathara Narada. Ulun Bathara Puranadi ingkang dandani kuwi inggih Jabang Rupa. Sapapata aku temeka ana ing papan kene. Iya inggih. Mula jeneng kita temeka mapan ana kene awit kersane Gusti kang nyipta jagat lumantar Empu Anadi kita kudu sinengkake dewasane minangka dadi jagoning dewa mangurah Satru Murka ya kuwi Prabu Kala Prajana lan Patih Hiranyasetiku ingkang bakal mbedhah Suralaya. Mula kang sapa iku nggih Jagat Rupa kita mapan ana kene kuwi dadi bakal ulun kuwi suda minangka dadi jagoning dewa nyingkirake mungsuh ingkang bakal gawe geger ana Suralaya. Ya, mula kowe kudu tak tanggon lair batinmu. Jalaran ora suwe kowe bakal perang utawa bandayuda mungsuh karo buta sing murang kaya kuwi nggih Jabang Ketuka. Mula kang suwe nggih Jabang Ketuka kabeh nanggon kita ngadepi Prabu Kala Prajana lan Patih Hiranyasetiku supaya bisa nduweni kasekten. Dina iki ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita Jabang Ketuka. Busana kuwi cacahe ana 3. Siji Caping Basubangga, ya Caping Basunanda. Kaping 2 Kotang Antara Kusuma. Kaping 3 Talumpah Pada Kacerma. Caping Basunanda bakal ulun paringake ana mestaka kita duweni daya katiasan lamun udan ora kodanan lamun panas ora kepanasan. Banjur Kotang Antara Kusuma bakal ulun paringake ana dadamu nggih Jabang Ketuka. Ulun papanake ana sakjroning kulit sak njabaning daging duweni daya katiasan sira bisa mabur kang tanpa lat maletik kang tanpa supan. Banjur Talumpah Pada Kacerma bakal ulun paringake ana ing dlamakan sikil kita Jabang Ketuka minangka dadi sarana lamun kita ngambah ana dhuwuring banyu bisa lumaku ora beda kaya ing daratan. Ya, yen pancen mengkono bakal tak tampa. Kang mangkono nggih para indhaweningna cipta kita Jabang Ketuka ulun bakal maringi busana cacah 3 muga bisa dadi daya kekuatan kita Jabang Ketuka. Bambang kawaran bingah dene Paduka Pukulun sampun paring busana cacah 3 kaliyan Jabang Ketuka. Iya. Menapa wonten ketaran Paduka Pukulun kula iki badhe nderek titip pusaka kangge Jabang Ketuka. Sira bakal maringi apa nggih? Menawi wonten ketaran Paduka kula namung badhe nderek ulun inggih menika paring tetenger kaliyan lare menika. Sira bakal maringi tenger kelawan Jabang Ketuka. Inggih. Minangka tandha yekti kula andandosi dhateng lare menika Pukulun. Iya. Banjur kok paringi jeneng sapa nggih? Pukulun gandeng lare menika dewasanipun awit saking dayaning tosen. Mila wonten ketaran Paduka lare menika badhe kula paringi limbuh jimat asma inggih Gatotkaca, inggih Gatotkaca jagat mesih.
padha sunyah awakku bareng nampa paring busana cacah telu alanuga ingguh penger kelawan Gatotkaca ya Gatotkaca ing kono tegese jeneng kita kuat nyandang jeneng Gatotkaca kang mangkono nggih aja dadak kesuwen kaselak Prabu Kala Pracana gawe geger ana Surawaya maringgal kita maju Sirnakna angkaraning jagat ya Prabu Kala Pracana lan Patih Hiranyus iku ya aku jar pamit tumuli bakal nindakake karepi manglora satu murka Prabu Kala Pracana lan Patih Hiranyus iku lulung sentak bakal inggih Gatotkaca pun paling pengestu lan jeneng kita Gatotkaca iya Ndara Pati pengestu tak pundi Kakang Narada kados menawi guru monggo Gatotkaca menika dipun ngiring dipun laramaken wonten ngarsanipun Prabu Kala Pracana oh nggih nggih Gatotkaca ayo bareng kanan panjenengan ulun para enggal rampungna kewajiban kita singkirna Prabu Kala Pracana mangkat dilih
mangun kongkan buhakri manglering ngopan kokaning yang nganturu samanggo sang biak bola marung doyan regan wong kali kok dene tani ning ngger pates iku kula ning ngerongi jeneng kita wela kalah kula narada saya lemu cacahe kopen ning kene iki nganti pangling aku oh iki Kulun paduka merpeki dhateng kula ya kados pundi panggonipun Sinun Prabu Kala Trajana dipun sembadani Prabu Derek badhe nyuwun kayangan Suralaya Gusti kaya nek dadi dawuh nalika semana Kala Trajana kelakon ngrebut kayangan Suralaya wonten bisa ngalahke jagoning dewa jago menawi wujud bayi kula ora sudi. Wis kaya aja menggo. Dewa iki ngene wong elok. Cabang bayi ya cabang tetuka nalika semono kowe ora gelem tetandingan. Mergo kowe rumangsa isih mungsuh karo bayi. Lah, saiki bocah cilik kae wis dadi dewasa. Cabang tetuka wis dadi gedhe. Mburiku iki bocah wae lho. Menika kula purun perang tanding kalian Cabang Tuku. Ya, kula sepisan meneh gak kula iki rungokno. Lamun kita bisa ngalahke Cabang Tuku, Suralaya nggono. Cabang Tuku. Kowe sapa? Ate sekipu. Ayo mara kowe petungan rasamu mumpung durung ilang nyawamu. Aja wani mungsuh karo pati segitu. Yen pancen kuwi duwe kuwatan sing tuwa. Mara maju Gatotkaca ora bakal tinggal langgang Cana Prayu. Rena pangin awak rimah-rimah balungku do tekon. Ati-ati ya.
nggih? Iya. Iki mau tak apa nggih? Tak cokot. Tak apa nggih? Tak cokot. Piye iki? Bagus-bagus kok nyokot iki piye? Oh iki satria dudu buta. Sing kena nyokot kuwi buta, wong satria kok nyokot sak nggon-nggon. Satria iki nyokot ki nek wektune ora kok sawaya-waya nyokot kuwi ae to. Wong nganti ora ono bedane di satria di buta. Yen aku ora kena nyokot. Sebab apa aku duwe siung. Mula aku nyokot jalaran aku duwe siung. Oh iya ya. Wah ya ulun nganti lali. Yen jeneng kita ki ya pancen anak buta karo satria, murung duwe siung. Ya wis, ulun sing kleru nek ngene iki. Mondel karep ben ora nyokot tak pangor siungmu nggih. Wis tak pangor siungmu. Ketok mingkem, ketok demes. Ketok saya bagus. Iya. Wis saiki wis ora iso nyokot. Mau kari Prabu Pracona. Sisakno nggih. Indriya sasana marupa Pawana bana margana Sami Rama lan warayang kanca kayu Kresian magulingan limo ana satriya magut ora ngayuda kowe sapa? Gatotkaca bali kowe sapa? Aku Prabu Kala Pracona. Apa kowe sing dadi jagoning dewa? Iya. Lakon penjagamu terbut Suralaya. Waton bisa nglakahi bangkene Gatotkaca. Oh iya. Sajaya ngenteni marang patimu, ha? Ora maju ora rimah-rimah balungmu kowe.
kita bisa mateni Prabu Kala Pracuna. Kamu kanca, iki mau tak kawake. Prabu Kala Pracuna tak potol gurune. Iya. Kene ora bisa lakon ilang nyawane. Nggih, Gatotkaca, Bathara Druwata. Iki minangka tandha yekti lamun kita lulus dadi jagoning dewa. Lan Sesenana lamun kita magut ing paperangan hanggon kita mateni ing kono kanthi sarana dipotol guluning nggih. Iya. Mula gandeng jeneng kita wis nglakon minangka jagoning dewa. Ulun bakal paring limbuh jimat asma kelawan jeneng kita Gatotkaca. Kita ulun paring denger Guru Handaya. Kita ulun anggengi tenger Guru Handaya sing tegese kita minangka dadi anak angkat ulun nggih Gatotkaca. Iya. Kareng Narada. Kados pundi ati Guru? Gandeng Gatotkaca menika sampun dewasa. Menawi dipun wangsulaken wonten Jodipati mongko dereng mangertos ing bab tata krami miwah budaya menika mangke malah ngleling semi. Lajeng dos pundi? Gandeng Gatotkaca badhe wangsul dhateng Jodipati tur dasaripun turasing satriya tama. Saderengipun wangsul keparenga Gatotkaca dipun suwitaken kaliyan Bathari Saraswati tuwin Bathara Ganesya. Oh, ngaten inggih. Nggih, kula pitados. Maka menawi suwita dhateng Bathari Saraswati badhe dipun mulang ing reh kabudayan tuwin tata krami. Menawi Bathara Ganesya badhe dipun kucaring bab kapinteran Adi Guru. Inggih, Kakang. Kula pitados Bathara Ganesya menika padalanipun ageng menika isinipun kepinteran. Mila dipun jakok dados guru. Ngaten iki kula pitados. Nggih Gatotkaca, Bathara Druwata. maring dalem maring pukulun kanika putra. Jeneng kita bakal suwita maring Bathari Saraswati lan Bathara Ganesya. Iya. Ngesta kita. Ayo nggih.